Lagi ngopo, Mbah? Ngopi iki lho. Karo opo, Mbah? Iki akeh jajanane iki. Enek tahu bunting lho. Enek apa ya? Arem-arem. Akeh tenan toh? Iki mau variasinan malah untuk berkat. Oh. Berkatnya untuk sego, Mbah. Iya iki. Tuh. Ya sinan langsung untuk berkat tuh. Oh, koyo niki ayam bakar ya, Mbah? Iya. Apa? Ayam goreng apa dibakar kayak ayam iki? Ayam. Oh, digoreng. Disambelin. Oh, koyo ayam bakar ya. Oh iya. Pak, iki jajanane sampuh iki. Uluh. Iki jajanane. Akeh tenan, Mbah. Apa entek kowe iki, Mbah? Nah, yo. Sesuk salok. Diinget. Ya wis, Mbah.